siang-siang Mbak Ana. Iya, udah siang-siang Mas Dalang Mantek. Dalang. Mas Han. Ini dia orang Dalang. Tapi pun. Ini dia orang sini. Iya. Selamat awes, dalam bener pinangi. Oke. Ana, alhamdulillah. Alhamdulillah sehat Mas Han. Ah, ini kagak ngaturakan libur salat awis langlang perhubungan dengan sang bekas jauh bopilih ngaturakan salat langlang rumit ngaturakan semoga ngaturakan segan siang Bapak Ibu para rawuh menikangi segan melanggahan segan siang sekecakan agar ibu melanggahan saat ini pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun mustika muda menika nggih. Alhamdulillah aku ya digeret rene. Nggih. Atung-atungake muga-muga mustika muda tambah laris ya Mas. Amin. Mas Bagong ya semangat di belakang sana. Aku ngumpulku sing ibot ya loro-lorone tambah lempung tambah lempung aja tambah ayem. Diopeni wong mantu Mas. Oh ngono. Nggih. Lah diopeni wong mantu tambah kuri. Nggih. Kamu. Tunggal tembangan menika katerakan kagem para rawuh nggih. Kalian ngantos acaranipun dipun mulai. Wonten lali janjine mawon, Mas. Monggo. Dipun caosi lali janjine. Niku remenane Mbah Mudin, Mak. Dalem. Remenane Mbah Mudin. Alhamdulillah. Mbah Mudin ingkang pundi, Mas Bagong? Niku. Ingkang ngerti ajeng niku. Nggih. Nggih, lurus ngoten nggih Mbah Mudin nggih. Ingkang sisih ler nomor kali. Nomor kali. Oh, nomor kali. Sing damel anu nggih. Sapu jagat. Cingkong. Abah pilih mangke kasemagaken, mbok pilih sak segalaken kan katelaken, mbok pilih ngersakaken lakon mrene jembuwe kang kita kasemagaken nggih. Para pendhet para tamu monggo. Mangke Pak RT biasane. Oh, Pak RT. Pak RT. Pak RT kang ngono iki. Piantune sing di Mas Bagong. Itu dhewe. Heeh, monggo Pak RT mumpung dereng kapurwakan menika lumajeng ing acara. Sampun dipun nanggap nggih, Pak? Oh, mantap nggih. Dipun anake terus kurang. Oh, mboten. Kurang iki nanggap neng. Alhamdulillah. Sesuk nek anake meneng nanggap neng ya, Mas. Syukuran meteng. Ya semoga-moga tak dengar-dengarke nang bari. Heeh. Ya Pak RT nggih. Monggo. Sekarang kita lagi musik kamu dan. Ayo, musik.
rentalke mobil kok ana ning mergoyo mobil iki mung R3. Kurang anu Mas Wi, kurang apik. R300 segese. Dadi kok tak tumpangke mburi, tak sak golek sate ning Tawang Mangkono. Sesuknya janjiannya nek nang Mas luput dek ini. Heeh. Dinteng-teng enggo-enggoan sampe malah luput. Tante Sumoroto. Yo. Kasih Mbak Mudin.